Berikutnya Aulia Ainindiawanti. Bacakan Faslun wa Arkanus Sholati halaman 13. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun ayada faslun utawi iki kono fasal suwiji. Warkanu salat utawi pira-pira rukune salat iku samaniyata asyara ana 18. Iku samaniyatu asyara ana 18 sapane rukune. Rupane niatu niat wal qiyamu lan ngadeg al qudrati ing dalam sertane kuwasa wa takbiratul ihram lan takbiratul ihram wa qiraatul Fatihati lan maca Al-Fatihah wa bismillahirrahmanirrahim utawi lafaz bismillahirrahmanirrahim iku ayat minha saking Al-Fatihah minha saking ayat wa ruku' lan rukuk wa tumanina fi ing dalem rukuk wa rufu' lan ngadeg wa rafu' lan tangi wal i'tidalu lan wa rafi' lan tangi maring ruku' wal i'tidalu lan i'tidal wa tumanina fi ing dalem i'tidal wa sujud wa tumanina fi ing dalem sujud wal jusulan lan lungguh baina sajadataini ing dalem antarane sujud loro wa tumanina fi ing dalem julus wal julus lan lungguh al akhiru kang akhir wa tasyahhudu lan tahiyat fi ing dalem julus wa sholatu lan maca sholawat ala nabi sallallahu alaihi wasallam ing atase kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fihi ing dalem tasyahud wa taslimatul lan ulo salam al ula kang pertama wa niatul khuruji lan niat metu mina sholati saking shalah wa tartibul arkani lan ngurutake pira-pira rukun alama ing atase perkara zakar kang wis tutur sapa ingsun hu ing ma wa sunanuha utawi pira-pira sunahe salat sunai salat iku qabla dukhul ing dalam sadurunge mlebu fiha ing dalam salat iku syai'ani rong perkara rupane aladanu adzan wal iqamatul iqamah wa ba'da dukhuli utawi sawise mlebu fiha ing dalam salat iku syai'ani rong perkara rupane atasyahudu tahiyat al-ula kang pertama wal kunut fi subah ing dalam salat subuh wa fil fitri lan dalam nalikane lan ing dalam salat witir fi nisfi ing dalam tanggal separo asani kang kaping pindho min syahri ramadhana saking wulan Ramadan. Rukun-rukun salat itu ada 18. Yang pertama niat, yang kedua dan berdiri kalau mampu dan takbiratul ihram dan membaca Al-Fatihah. Adapun lafaz bismillahirrahmanirrahim itu bagian dari ayat.
kemudian rukuk dan tumak nina ketika rukuk, dan bangun dari rukuk, dan itidal dan tumak nina ketika itidal, dan sujud dan tumak nina ketika sujud, dan duduk di antara dua sujud dan tumak nina ketika duduk di antara dua sujud, dan duduk terakhir dan duduk tahiyat akhir, dan membaca sholawat kepada Nabi Muhammad dan mengucapkan dan salam yang pertama, dan niat keluar dari sholat, dan mengurutkan rukun-rukun yang sudah diterangkan di atas. Adapun sunnah sebelum masuk sholat itu ada 2 perkara. Yang pertama adzan dan kedua iqomat. Dan adapun sebelum masuk sholat itu ada 2 perkara. Yang pertama tasyahud awal dan kunut ketika dalam sholat subuh dan sholat witir dalam setengah yang kedua dari bulan Ramadan. Al-wawu harfu atfin daliluhu wa huruful atfi asyaratun wa hiya al-wawu. Niatu ma'tufun ala ma'tuf niatu ma'tufun ala niyatu ma'tufun ala marfu'i marfu'un daliluhu fa in atafta ala marfu'in rafa'ta wa huwa mudhafun wa alamatu raf'ihi dhamatun dhahiratun fi akhirih li annahu ismun mufradun daliluhu fa amma dhamatu fatakunu alamatan li raf'ihi fi arba'ati mabadi'a fil ismil mufradi wa huwa mudhafun al-khuruji mudhafun ilaihi majrurun bil mudhafi daliluhu al-mahfudatu salah satu mahfudun bil harfi wa mahfudun bil idhofati.